Oh alah tenan dulur, iki gedange kedisikan beburon, kedisikan kewan iki ya. Dipangan codot bu apa iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur-dulur pripun kabare? Mugi-mugi sehat-sehat sedanten nggih. Niki kula malah rada mboten sehat niki, rada meriang niki, tapi alhamdulillah disyukuri mawon nggih. Niki aku ki arep nilai gedang iki ya, Lur. Iki gedang iki sing tak gawe konten utawa video dek kapan kae ya Lur iki sing tak congkok ya mergo gedange arek ambruk. Iki ternyata aku ki ora ngerti nek gedang iki wis mateng ya. Gedang iki wis mateng. Kayak iki wingi jarene sing ngerti iki simbok. Kayak terus ditutupi nganggo sak kuwi ya, sak putih mau. Iki jarene gedange mateng nek disiki codot ngono. Iki saiki ditilaki sike ya, Lur. Ditilaki sike didemok bener mateng apa ora mergane nek ora nganggo kursi iki mau kan ora tekan dhuwur ya. Iki ditutupi sak iki ya karo simbok wingi nganggo embuh le nutupi nganggo genter paling ya. Ternyata bener Lur iki sing sisih tengen iki wis disiki beburon. Iki liyane ya wis empuk ternyata. Iki dipanen wae mbangane engko ditinggal ora dipanen utawa ora ditegor wite kok malah entekke beburon ya, entekke kewan. Mbang ora kumanan do dipanen wae ya, Lur. Alhamdulillahirabbil alamin ya, Lur. Ya nek nang desa ki ya ngene iki. Sithik-sithik nek iso panen dhewe ngene iki alhamdulillah disyukuri rasa dadak tuku nek arep mangan gedang. Dadi ya panene ning sekitar omah wae, ning sekitar kandang wedhus iki ya. Iki iso buah dhewe. Alhamdulillah walaupun yo rasa kudu didol ya Lur. Dadi rasa kudu duwe penghasilan duit, dadi iso dipanen, iso buah dhewe, iso dipangan dhewe wis alhamdulillah. Pokoke di ngapura Lur iki suarane bindeng-bindeng mergane ya agek ora sehat ya agek kering. Tapi ya iki tak sempat-sempatke panen gedang iki engko ndak nek ora dipanen ya mau malah ora kumanan ya. Gedange wis tak potong Lur, wis tak kethok. Gak iki do ditilaki bener-bener mateng apa ora, apa gur mergo cacat apa piye ya. Iki ternyata tak potong iki wis ana sing do copot iki lho lah. Iki mau kesenggol wis ana sing do pritel ya iki. Ternyata bener Lur wis mateng neng wit ya. Nek gedang iki mateng neng wit ini iki rasane ya enak ya legi. Mergane wis tuwa tenan ya Lur, bener-bener tuwa tenan. Jadi beda rasane karo nek tuku neng pasar apa tuku neng warung ya. Ngono kae kadang urung tuwa wis dipanen utawa wis dipotong. Dadi yo rasane iki beda nek urung tuwa banget, tapi nek wis mateng neng wit ini ya wis bener-bener tuwa tenan, dadi rasane ya enak tenan ya Lur. Iki gedange mau engko dipangan wonge. Iki godhonge ya iso dimanfaatke nggo pakan wedhus ya Lur. Iki ning nganti kandang wedhus iki godhonge utawa
daun pisange ya seneng pakan wedhus. Dadi engko wonge mangan gedange utawa sing duwe mangan gedange engko wedhuse mangan godhonge ngene iki karo deboke ya doyan to. Deboke engko dicacah digodhog terus dinehke wedhuse kuwi ya wis marai wedhuse wareg lur. Marai wetenge mlentus kae ya lur. Nah iki lur gedange sing do pritil mau ya dicopot mau. Pangan wae ya engko. Nah iki sing isih wutuh ya tak potong mau dile pawon kene. Dile pawon kene engko nek sak wayah-wayah arep mangan gur kari motel utawa mithik ya. Dadi rasah dipotongi, rasah dideleh ngene iki wae. Engko gek mateng mboko sithik. Ngoten niku dulur. Kupat janure tuwa nek kathah cepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.